Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Wonten ngersanipun para bapak, para sesepuh bini sepuh, para ibu, para sedaya langkung-langkung dumateng panjenenganipun Rama Kyai Subhan Mawaldi saha Rama Kyai Haji Mas Komar ingkang selaku Imam Ratib pun Masjid Baitur Rahman punika. Sepindah monggo kita muji syukur wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih ing sapunika kula panjenengan sedaya dipun paringi nikmat langkung-langkung tetepun iman Islam wonten manah kita sedaya. Monggo nikmat ingkang sampun kita tampi menika kita syukuri kanthi iqrar bilisan bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam kita terpuji wonten kersa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi wasilah wasan sholawat punika kula lan panjenengan sedaya leres-leres dipun akoni umatipun ing akhiripun kita sedaya angsal syafaatul uzma wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten ing kesempatan punika kawula badhe ngangkat tema zakatul fitri utawi zakatul fitrah. Zakat fitrah atawi zakatul fitri punika salah setunggalipun kewajiban ingkang tansah dipun kita kedah lakoni nggih wonten ing akhiripun wulan Ramadan masuk wonten ing awalipun Syawal. Zakat fitrah niku kanggenipun nggih tujuanipun nggih ngresiki utawi nambeli kekirangan kita sedaya di waktu siam. Di selama satu bulan Ramadan kita semua berpuasa, mungkin atau pasti ada celah atau kecacatan yang kurang menyempurnakan puasa kita sehingga bisa ditambeli dengan zakatul fitri atau zakat fitrah. Zakat fitrah niku persyaratane sepindah ke Islam. Jadi kula lan panjenengan sak menika kok Islam berarti wajib ngedalaken zakat fitrah. Nomor kalih wonten turahan ngoten nggih. Istilahnya di waktu malam hari raya atau malam satu Syawal sesudahnya ba'dal maghrib, kok kita semua masih punya kelebihan untuk dikonsumsi kebutuhan kita selama satu hari satu malam, berarti kita dianggap kaya. Jadi kaya dalam zakat fitrah utawa sugih wonten ing yaumul id niku urusane atau pertimbangane ukurane niku lek satu hari satu malam mulai satu Syawal atau ba'dal maghrib satu Syawal nyampe 2 Syawal itu kita ada bahan makanan atau apapun yang bisa kita konsumsi, cukup untuk kita konsumsi dan keluarga kita. Berarti kalau ada kelebihan kita dianggap sugih. Kalau kita dianggap sugih berarti kita wajib mengeluarkan zakat fitrah. Pinten zakat fitrah punika? Nek pendapat Imam Syafi'i, zakat fitrah niku ukurane 2 kilo 2 on. Asli ngamonten nggih. 2 kilo 2 on.
Lah tinimbang kangelan nyekeng-nyekengi cara tiyang Jawa niku digenepi sisan 2,5 kilo. Niku pendapate Imam Syafi'i. Dados ingkang dipun keluaraken zakat fitrah niku kedah makanan pokok penduduk utawa desa setempat nggih. Umpami tiyang duren makanane kok sagu, nggih sing dikeluarkan nggih sagu. Kok makanan orang duren kok korma, nggih sing dikeluarkan korma. Kok makan orang duren kok gandum, nggih yang dikeluarkan gandum. Lah sementara ini orang duren makanannya nasi, maka yang dikeluarkan harus berupa beras. Yang baik, yang melakukan zakat fitrah itu yang kualitas terbaik ya. Jadi ampun sing elik, sing kualitasnya pangan bubuk nopo niku terus ditegaduske zakat fitrah ampun nggih. Keranten zakat fitrah niki tujuannya untuk menyenangkan orang-orang fuqara masakin, orang-orang yang fakir, orang-orang miskin yang kita angkat di waktu malam hari raya, kita ajak seneng-seneng. Mereka orang-orang yang tidak punya mestinya susah. Sehingga adanya zakat fitrah kita cobalah untuk mengangkat mereka biar kita sama-sama seneng mengentaskan kemiskinan. Dimula di waktu ngedalaken zakat fitrah ingkang kualitas paling sae, umpami raja lili, upami nopo sing paling sae lah ngoten. Lah pendapat ingkang langkung umpami sampean mboten gadah beras mboten garap sabin saged kalian arto. Dadi zakat fitrah saged kalian pakai uang. Lah pendapat ini pendapatnya Imam Hanafi utawa Abu Hanifah. Namun kalau kita mengikuti pendapatnya Imam Hanifah atau Imam Hanafi, berarti kita harus tahu berapa yang kita keluarkan, berapa Bu? Kalau menurut Imam Syafi'i itu 2,5 kilo, kalau menurut Imam Hanafi 3,8 kilo. Kalau kita rupiahkan harus 3,8 kilo. Tidak boleh kita ikut mazhab Imam Syafi'i dengan 2,5 kilo terus kita mengeluarkan uang dengan sejumlah 2,5 kilo, tidak boleh. Kalau kita menghendaki ikut mazhabnya Imam Hanafi yang memperbolehkan zakat fitrah boleh pakai uang, berarti kita harus tahu berapa zakat fitrah menurut Imam Hanafi, yaitu 3,8 kilo. Berarti kalau dikalkulasi 3,8 kilo kalau 1 kilo harganya 10.000, berarti 30.000 lebih lah ya. Itu yang dikeluarkan dengan memakai uang atau qimah. Terus zakat fitrah atau zakat lintunipun niku kedah dipun paringaken dumateng mustahik utawi orang-orang yang berhak menerima zakat, mboten ampun sembarangan nggih. Dados mangke nek sampean sembarangan paring zakat, mungkin zakate sampean mboten sah, berarti mboten saged gugurke kewajibane sampean. Sehingga kalau memberikan zakat fitrah atau zakat apapun, kita telitilah orang tersebut memang termasuk mustahik minal fuqara wal masakin atau ghurim atau yang lain, atau tidak termasuk mustahik. Kalau termasuk mustahik berarti kewajiban kita sudah gugur ketika kita mengeluarkan zakat. Namun ketika tidak sesuai, maka kewajiban kita belum gugur karena tidak sah. Terus mustahik innamas shadaqah, sesuai dengan kalian dawuh Allah wonten ing Al-Qur'an, innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Niku
mustahiku zakah. Pertama fuqara utawa fakir niku berhak mendapatkan zakat, bentuk zakat apapun, bentuk zakat tulmal, bentuk zakat fitrah, bentuk zakat kewan-kewan, wedhus, sapi, unta, sapi utute. Lah wong fakir niku sing piye? Wong fakir niku wong sing boten gadah arta, boten gadah bondo, tur boten gadah pekerjaan. Niku fakir. Dadi kondisine minus. Niku fakir. Lah tiyang fakir niki ngoten ya. Nek boten wonten sing nafakoi berarti wajib diparingi zakat. Tapi lek kapan wonten sing nafakoi boten pareng diparingi zakat. Kados tiang-tiang rondo ingkang sampun sepuh-sepuh nggih boten kerja, nggih boten digawe, tapi lare-lare ini sampun nyekapi kebutuhane, berarti niki yang niku boten ansal diparingi zakat fitrah. Keranten hukumipun tiang menika dihukumi tiang sugih mergo dicukupi lare ini. Nomor kalih miskin. Miskin niku tiang ingkang boten gadah arta naming tak saged kerja. Terus saged kerja lah. Ning hasil kerjanipun niku boten saged nyukupi kebutuhanipun sehari-hari. Umpami satu hari itu satu keluarga membutuhkan 50.000, namun hasil kerjanipun namung 40.000 atau 30.000. Lah ini orang yang seperti ini dinamakan miskin karena dia bisa bekerja dan mendapatkan harta namun tidak bisa menyukupi kebutuhannya sehari-hari. Lah orang tersebut juga berhak untuk menerima zakat. Zakat apapun, tidak harus zakat fitrah, zakat apapun. Terus fuqara wal masakini wal amil. Wal amil, amil niku petugas yang memang diangkat oleh pemerintah atau oleh presiden untuk mengurusi masalah zakat. Namun mulai tidak ada amil itu ketika kepemimpinan Sayyidina Utsman. Jadi sampai sekarang, mulai Sayyidina Utsman sampai sekarang itu amil sudah tidak ada ya Bu. Jadi sekarang tidak ada yang namanya amil. Kalau memang sekarang ada yang namanya amil atau panitia, itu mungkin sebagai penyalur toh, bukan resmi atau legal secara syariah. Kalau memang amil yang ada yang asli secara fikih atau secara syariah, itu memang yang diangkat oleh pemerintah, resmi dari pemerintah bahwa orang tersebut itu memang diangkat untuk mengurusi masalah zakat, mulai dari pengambilan zakat, pencatatan zakat, staf ahli. Maknanya staf ahli orang-orang yang memang ditugaskan untuk mencatat orang yang berhak menerima zakat, itu staf ahli, terus membagikan terus dan lain sebagainya. Jadi yang mengurusi keseluruhan itu namanya amil. Namun sampai saat ini di Indonesia tidak ada yang namanya amil. Lah umpama kok wonten panitia, nggih monggo umpami dari Ansor mengadakan panitia zakat, nggih monggo. Namun kalau amil itu secara legal, secara syarak itu dapat bagian dari zakat, kalau memang nanti ada panitia zakat, ini tidak boleh mengambil bagian zakat. Paling mentok dapat ujratul misli atau upah standar lah, normale wong kerja dibayar pinten ngoten. Dadi mboten saged mengambil dana zakat. Di amil yang ada utawa sing menjamur ning Indonesia kados Mbah Bazis, Mbah Bazisnu apa Lazisnu utawa terserahlah namanya, itu tidak
diangkat langsung oleh pemerintah, sehingga kalau memang ada tidak bisa mengambil bagian dari zakat fitrah atau zakat lainnya. Terus yang keempat, fakir, miskin, amil. Terus wal mu'allafati qulubuhum, itu orang-orang kafir yang sudah masuk Islam namun niatnya kurang mantap atau kurang halus, sehingga diberi zakat untuk memantapkan bahwa Islam itu loh begini, Islam itu loh indah, Islam itu berbagi dan seterusnya. Jadi untuk menarik, untuk menguatkan niatnya orang kafir untuk memeluk Islam, kita beri zakat. Ini namanya mu'allafah qulubuhum. Yang keempat, yang kelima, rikob. Rikob tidak ada ya. Rikob itu budak yang mana sudah dihapuskan dari di atas bumi ini, jangan sampai ada perbudakan, sehingga mulai ada PBB atau apa itu tidak ada namanya budak, mergo kesetaraan hak asasi manusia. Wal ghurim, ghurim itu orang yang berhutang, orang yang boleh menerima zakat yaitu ghurim, atau orang yang mempunyai hutang. Wong sing duweni utang niku benten-benten lah ya. Wonten sing utang kanggo awake dhewe, dados umpami kula mboten gadah terus kula utang, tapi kula mboten saged nyauri, kula saged nyuwun zakat fitrah kangge nyauri utang kula. Sing penting niat kula utang mboten wonten niat maksiat. Dadi kula utang wong terus kula damel judi utawa kula damel maksiat, lah niki mboten asal kula narik zakat damel nyauri utang kula nek niate maksiat. Tapi lek niat kula utang niku damel kesaenan, damel urip lah napa damel napa kesaenan, saged umpami kula mboten saged nyauri utang, kula nyuwun zakat fitrah, saged. Namun sesuai dengan hutang yang saya hutang. Jadi mboten saged luweh. Umpami hutang kula 100.000, namung 100.000 niku kelebihan dikembalikan kepada yang lain, mungkin kepada fakir, mungkin kepada miskin. Nomor kali ghurim untuk meredam kedua belah pihak yang bertikai. Umpami desa Kenduren kali desa Tempel niku wonten permusuhan, sehingga ada salah satu orang Duren terus meninggal karena dibaca orang Tempel, atau sebaliknya orang Tempel dibaca orang Duren sehingga meninggal, dan dia menuntut untuk adanya penggantian uang, maka boleh dari pihak Duren mengambil zakat untuk dikumpulkan untuk membayar denda tersebut. Jadi untuk meredam kedua belah pihak jangan sampai bertikai, ini juga boleh mengambil zakat fitrah atau mengambil harta zakat. Terus untuk masjid dan musola, ya, untuk masjid, musola atau madrasah, ini menurut kaul atau pendapat yang kuat atau masyhur itu tidak boleh. Jadi tidak boleh terus sampean atas nama masjid mengambil zakat fitrah, tidak boleh. Musola atas nama musola mengambil zakat fitrah atau zakat yang lain, tidak boleh. Karena masjid dan musola itu bukan orang, ya. Yang berhak menerima zakat niku kudu tiang, kudu rupa wong. Kudune Islam, kudune ngene, kudu wong. Lah nek bentuk masjid, bentuk musola niku mboten ansal. Keranten mboten bentuk tiang. Lah terus sing pun melampah pripun? Wonten setunggal pendapat ingkang mengatakan boleh
boleh gitu ya, boleh dari pihak masjid atau musola atau madrasah atau apapun lah yang bentuknya itu jalan kebaikan untuk mengambil zakat. Itu boleh ditaklidi apa enggak? Kalau komentar yang ada menurut pendapat ulama, kita ikut yang jumhur, kita yang mayoritas ulama mengatakan tidak boleh, ya tidak boleh. Kalau kita terpaksa kok harus berbuat kayak gitu, ya terpaksa ikut pendapat tersebut, yaitu pendapatnya Imam Qofal. Boleh masjid atau musola bentuk sabilil khair atau bentuk jalan-jalan kebaikan boleh mengambil zakat. Namun banyak ulama yang mengatakan kayak gini, oke lah, kita makan sebenarnya itu pakai tangan kanan, tapi boleh dengan tangan kiri. Boleh enggak? Boleh. Berarti kan kalau zakat fitrah sebenarnya untuk orang, kita alokasikan kepada sebuah pembangunan masjid, pembangunan musola, pembangunan pondok pesantren, pembangunan madrasah dan lain sebagainya yang bentuknya bukan orang, ya sama saja kita makan dengan tangan kiri lah. Bisa kenyang ya bisa, cuma kan toto kromone mboten wonten. Kados zakat ngoten. Tujuan zakat niku untuk mengentaskan kemiskinan fuqara masakin gitu. Jadi biar mereka orang-orang yang dianggap susah kita ajak senang-senang, kita angkat derajatnya supaya melu-melu seneng wonten zakat fitrah. Lah nek diserahkan ke masjid mereka dapat apa? Kok diserahkan kepada musola mereka dapat apa? Ya kita boleh lah, kita boleh untuk ikut satu pendapat imam ini, kita taklid monggo, cuma monggo untuk bertanggung jawab di hadapan Gusti Allah. Jadi kita boleh lah ikut imam ini, kita ikut imam ini, kita ikut imam ini, monggo. Sing penting ono sing oleh haki ngoten. Cuma konsekuensi ini kalau kita berani bertanggung jawab, berani berbuat, berarti kita harus berani bertanggung jawab. Jadi ngoten. Untuk masalah naklu zakah nggih khilafiyah ngoten. Artinya pemindahan zakat, umpami sampean tiang duren terus zakat ten wedung, tiang wedung zakat ten duren, tiang pundi zakat ten duren, niku namine zakatul naklu zakah, pemindahan zakat. Sebenarnya zakat fitrah itu diberikan di tempat sampean di mana maghrib tersebut di mana. Lah niku sampean berarti awe zakat ten mriku. Umpami dalam perjalanan pas maghrib sampean kok ten wedung, berarti zakat fitrah sampean ten wedung. Nek sampean dalam perjalanan di Semarang ternyata maghribe sampean ten Semarang, berarti zakate diserahke tiyang Semarang. Kudune ngoten. Mergo waktul wujub atau waktu wajib mengeluarkan zakat fitrah niku di mana sampean waktu ghurub, waktu maghrib atau niku sampean berada di mana. Lah ten mriku berarti zakat fitrah sampean serahkan. Lah umpami alah Pak repot kabeh wong perjalanan karwang tak serahke ning omah padha-padha karwan zakat. Ten mriki zakat, ten Semarang nggih zakat, wong padha zakat. Nggih monggo. Cuma namine naklus zakat. Menurut ulama Asy-Syafi'iyah atau Imam Syafi'i itu dilarang, tidak boleh naklu zakat. Karena apa? Karena kalau kita naklu zakat atau memindah zakat sedangkan tempat zakat kita atau sudah banyak mustahikin yang menunggu zakat kita, kok kita pindah kepada lain daerah. Itu pendapat Imam Syafi'i. Kalau pendapatnya Imam Hanafi boleh zakat fitrah dipindah kepada daerah lain. Umpami sampean duren zakat ning tempel, atau zakat ten wedung, atau zakat ten putih, monggo. Ini pendapatnya Imam Hanafi atau Imam Abu Hanifah. Jadi kalau kita taklid monggo taklid,
melok pendapate sapa monggo, sing penting wonten sing ngolehake. Cuma nek sampean melok taklid Imam Hanafi, sampean kudu satu qodiyah utawa satu paket. Umpami zakat fitrah kok nderek Imam Hanafi nggih sepaket, maknane kudune 3,8 apa jenenge kilo, 3 kilo olong on, ora oleh 2,5 kilo. Nek 2,5 kilo pendapat Imam Syafi'i. Nek sampean campur malah ra dadi kabeh. 2,5 kilo melu Imam Syafi'i, padahal nok melu Hanafi oleh nakel utawa oleh dipindah utawa oleh diganti duit. Tapi sampean tetep ngetokno 2,5 kilo. Lah iki jenenge campur, njiko sing enak-enak. Njiko sing murah 2,5 kilo. Niki jenenge talfik cara fikih. Boten ansal tatabu rukhos atau kita mengambil rukhsah-rukhsah atau keringanan-keringanan dari semua madhab untuk kita laksanakan. Kalau kita ingin apa jenenge pindah madhab atau mengikuti satu madhab, berarti harus satu paket. Umpami masalah sholat, ya berarti sak wudune melu Imam Syafi'i. Wudune Imam Syafi'i, sholate Imam Syafi'i, gak oleh wudune Imam Hanafi, sholate Imam Syafi'i, gak oleh. Mergo sudu satu qodiyah. Zakat nggih ngoten. Zakat niku kedah nek sampeyan melu Imam Syafi'i 2,5 kilo, berarti ya ora oleh dipindah, ya ora oleh diganti duit. Tapi nek sampean melok pendapat Imam Hanafi boleh dipindah, ya boleh diganti duit, tapi mboten 2,5 kilo, pinten 3 kilo wolong on. Kedahe ngoten, mboten asal campur-campur. Terus gore wafi sabilillah. Jadi sabilillah niki lek riyin itu seorang yang berjuang untuk menegakkan Islam, perang untuk menegakkan Islam, sehingga orang yang atau prajurit punika mboten angsal gajian saking pemerintah. Lah tiyang punika utawa tentara punika angsal zakat saking masyarakat. Dari keluargane nggih angsal zakat, dari pihak sing pejuangnya nggih angsal zakat. Namun sekarang tidak ada sabilillah. Kalau kita tafsir atau kita mutalaah pada kitab tafsir, tafsiran dari sabilillah itu bukan hanya seorang pejuang saja, seorang tentara yang menegakkan agama Islam boten, tapi banyak. Ada yang nafsiri sabilil khair, kados wau butai jalan kebaikan, mbok bangun masjid, mbok bangun dalan, mbok bangun jembatan, mbok untuk kafan wong mati sing ra duwe, terus kafane ditanggung, diambilkan dari zakat. Ini boleh. Ya tadi kalau kita berani bertanggung jawab. Kalau asli sabilillah memang tafsirannya adalah orang-orang yang berperang untuk menegakkan agama Allah. Cuma terus ditafsiri wonten sing mboten sabilillah niku hanya sekedar al-ghuzun atau tentara perang, namun lebih melebar yaitu bentuk sabilil khair atau jalan-jalan kebaikan. Sing penting dalan apik oleh zakat fitrah dialokasikan ke sana. Monggo nek sampean melok pendapat menika. Ingkang saterasipun nggih nika Ibnu Sabil. Ibnu Sabil punika tiyang ingkang boten napa dalam perjalanan kehabisan uang, untuk mencapai tujuannya harus memerlukan uang, maka boleh menarik zakat. Nah ini boleh, namanya Ibnu Sabil. Sing penting tujuannya boten maksiat. Dados umpami sampean perjalanan kentekan duit nyuwun ning gone Baitul Mal utawa kas daerah setempat untuk minta zakat untuk melanjutkan perjalanan. Ya sekedar satu perjalanan saja, tidak lebih. Jadi ra oleh terus jaluk juta-jutaan mboten asal. Namung sekedar
napa sangu kangge perjalanan mawon. Terus Ibnu Sabil fi sabil sabil. Salitunipun zakat fitrah niku langkung saenipun diserahaken dumateng sederek. Dadi langkung sae diparingaken sederek sing tesih sederek keranten untuk menambah tali silaturahim, untuk menambah hubungan erat kekeluargaan. Namun tiang utawa keluargi sing sampean paringi kedah termasuk mustahikin, mbah termasuk fuqara, mbah termasuk masakin, mbah termasuk ghurim, sing penting termasuk mustahikin. Nek dulure sampean sugih mboten angsal paringi zakat fitrah. Terus sing kelaku melih ten genduren tiang-tiang ingkang rondo-rondo sepuh ya. Ingkang rondo-rondo sepuh biasane niku nggih gadah sabin. Nggih. Ali-aline nggih kathah, simpenan emase kathah. Nek ndelok ningali tiange nggih mboten kerja. Nggih mboten gadah arta, ananging simpenane kathah. Lah niku saged diparingi zakat fitrah napa mboten? Mbok-mbok rondo biasane kathah. Paringi zakat fitrah mboten? Nggih mboten kerja, nggih mboten gadah arta, ning simpenane kathah. Terus senajan ngoten niku termasuk fuqara. Dadi rondo-rondo ingkang wonten sing boten saged kerja nggih boten gadah arta niku berhak menerima zakat fitrah. Senajan dosa wayakih. Amargi yang jadi tolak ukur ten nggone bab zakat sugih niku bahasan kebutuhan. Jadi kebutuhane pinten kok wonten pemasukane saged nutupi kebutuhan berarti dianggap sugih. Ananging sebaliknya, kalau memang hasil keringat atau kerja tidak bisa menutup kebutuhan berarti dianggap miskin, juga dianggap fakir. Kalau di bawah 50% dianggap fakir, kalau lebih di atas 50% dinamakan miskin. Terus tiang ingkang napa kebutuhan ingkang layak boten layak, perhitungane boten ngirit boten boros. Terus umpami sampean kerja sedinten niku 50.000, kebutuhan keluarga sedina suwengi niku 100.000 ngoten, berarti kirang. Lah 50.000 mboten saged nyukupi kebutuhan jenenge fakir. Umpami kerjane sampean 90.000, kebutuhan per harine 100.000, berarti dianggap miskin karena lebih dari 50%. Tetap masih dapat menerima zakat. Lepak umpami mboten gadah beras, nggih kere nggih mboten wonten napa-napa ten griya. Delalah diparingi tiang dizakati tiang terus akhirnya berasnya kuwatah ten griya. Ya jenenge sugih. Sugih di waktu iku. Kewajiban zakat fitrah mboten. Sunahe wajib sunahe zakat fitrah, tapi mboten wajib. Terus umpami tiang-tiang rondo sing boten gadah napa-napa terus diparingi zakat tiang kuwatrah sehingga ten griyane wonten tumpukan beras kuwatrah, roti kuwatrah, napa kemawon niku berarti pun jenenge sugih. Nek sugih berarti kudune ngetokno zakat. Ananging mergo ndeknen sugih lagi utawa krana zakat fitrah niku sunnah mengeluarkan zakat fitrah. Jadi mboten mulai awal kiyambake sugih ananging
keranten nampi zakat fitrah sehingga dados tiyang sugih menika sunnah mengeluarkan zakat fitrah. Untuk orang-orang yang kriteria sugih utawa fakir utawa miskin itu berdasarkan kebutuhan nggih. Dados bentuk pakaiani pripun, bentuk madangi pripun, bentuk griyanipun pripun. Di kadang-kadang tiang rumah sae, pakaiane nggih sae. Rumahe nggih sae, pakaiane sae, madangi nggih cocok, ning utange kuwathah. Zakat fitrah mboten. Kewajiban zakat fitrah mboten. Lha Pak, tiang griyane sae, pakaiane nggih sae, ngoten nggih, madange nggih cocok, utaming utange kathah, wajib zakat fitrah mboten? Lah wajib. Terus tiang ngoten niku ya, rumahe sae, magrong-magrong, pakaiane nggih sae-sae, madange nggih cocok, namung kuwathah utange. Sakniki kan kathah wonten ngoten niku nggih. Nggih, sakniki wonten kathah. Tiyang ngoten niku diapik-apik njabane jerone bosok kathah. Terus nek kados tiyang ngoten niku nggih. Niku nek gadah utang kathah niku boten wajib zakat fitrah. Keranten utange kathah. Keranten utange kathah. Tapi umpami boten gadah utang, ya boten apa jenenge? Tetep boten zakat fitrah. Keranten termasuk fuqara masakin. Ya termasuk fuqara masakin. Kok fakir miskin pripun to, Pak? Wong omah ya apik, pakaiane apik. Fakir miskin niku mboten didelok saka griya. Duwe tiyang disebut fakir, disebut miskin mergo omahe mboten bentuk pakaiane sae-sae mboten, bentuk madange cocok mboten. Dados tiyang dianggep fakir utawa dianggep miskin utawa dianggep boten gadah niku lek kapan boten gadah arta utawa boten gadah kerjaan ingkang saged nutupi kebutuhan. Intine ning kebutuhan niku. Dadi nek kebutuhane 100.000 kok kiyambake boten saged nutup ya termasuk fuqara masakin. Walaupun omahe nggih magrong-magrong, walaupun nggih pakaiane sae. Lah tiyang menika boten wajib ngedalaken zakat fitrah, malakah saged nampi zakat fitrah. Jadi monggo ingkang daftar zakat fitrah termasuk fuqara masakin walaupun magrong-magrong. Terus kula tingali innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum punika ngangge lam cara tafsirane ulama. Nek ngangge lam iku lam lil milki, maknane setiap yang diberikan kepada fuqara masakin iku otomatis menjadi milik, otomatis dados milike fuqara masakin. Dene tasarrufipun niku terserah fuqara masakin. Dados tiang fakir, tiang miskin nek sampean paringi zakat, otomatis zakat tersebut dados milike fuqara masakin. Mergo lil fuqara walil masakin walil amilina walil muallafati qulubuhum cara diketokno ngoten. Lah terus sak teruse niku mboten wafir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil niku mboten fi. Betone fi mboten betola. Maknane nek fi niku zakat ingkang diparingaken tiyang niku mboten saged dados milik, anamung saged nyaloraken mawon. Contoh wafi sabi apa jenenge
fi wa firriqa bi al ghorimin wa fi sabilillahi wa bin sabil ghorim. Contoh ghorim. Kula utang mboten saged nyaur sehingga kula nyuwun zakat. Lah zakat ingkang kula suwun niku tujuanipun nggih kula bagiaken utawa kula sauraken. Lah kula mboten saged memiliki zakat. Lah niku maknane fi. Dados mboten saged milih dados milik kawula. Namung sebagai jembatan nek niku kula tasarupaken malih damel nyaur utang kula. Dadi mbok bentuke wa fil ghorimina wa fi sabilillah wa bi sabil niku betone huruf jar fi, sehingga sing beto huruf jar fi niku boten saged memiliki zakat ingkang dipun aturaken. Terus untuk zakat fitrah, untuk zakat nopo kemawon, sebenarnya semua mustahikin, semua asnaf itu harus kebagian. Namung nek kula maos ten gone Buwiyah sakniki sing wonten namung gangsal tok, fuqara, masakin, ghorim, terus mu'allafati qulubum sekawan nggih. Tamung niku wa fi sabilillah nggih mboten wonten. Riqab nggih mboten wonten. Sehingga nek zakat fitrah niku kedah didumrata. Manane didumrata setiap asnaf utawa setiap golongan, umpami golongan fuqara nggih kedah rata. Masakin nggih rata. Diumpami masakine 100 fuqarae 100 nggih kedah angsal sedanten. Ghorime 5 nggih angsal sedanten. Kedahe ngoten. Niku nek menyekapi harta zakat mencukupi untuk pemerataan terhadap mustahik. Kalau memang tidak cukup, maka kita boleh mengambil hanya 3 orang dari satu asnaf. Fuqara dijiko wong telu, masakin jiko wong telu, ghorim jiko wong telu, monggo, sing penting nyekapi pemerataan. Wonten pendapat melih saged diparingake namung asnaf setunggal, fuqara tok nggih saged, masakin boten angsal. Nggih monggo, wonten pendapat ngoten. Bahkan wonten sing berpendapat asal diberikan atau diparingaken namung tiang setunggal. Niku nggih wonten. Namun kembali kepada tujuannya Gusti Allah untuk mensyariatkan zakat adalah untuk mengentaskan orang-orang fuqara masakin dari kemiskinan, untuk kita berikan zakat, sehingga kalau memang diberikan kepadanya satu orang itu tidak sesuai dengan tujuan zakat, sehingga alangkah baiknya dan alangkah indahnya bila mangkeh Idul Fitri gitu ya, mangke Idul Fitri zakat fitrah kita sedaya kita paringaken tiang ingkang leres-leres mustahik, leres-leres ingkang fuqara masakin. Lah angan-angan kawula nyuwun dumateng napa Ansor wonten tim staf ahli staf ahli untuk menyatakan orang ini berhak menerima zakat dan tidaknya itu sangat penting. Nggih. Nyuwun dumateng Ansor napa staf untuk membentuk staf ahli yang apa menentukan orang yang berhak menerima zakat. Kalau tidak ada, kita angger zakat sakarepe, mesakne pripun? Kita zakat temenanan tapi ternyata salah sasaran, mboten saged gugurke kewajiban kita. Ini kan ya sakake kan. Mergo mboten wonten napa nggih, mboten wonten sing ditangkleti napa mboten wonten sing wara-wara napa pripun sehingga kita ngawur memberikan zakat fitrah kesana kemari sampai turute cara pemikirane dhewe iku termasuk mustahik tapi ternyata tidak. Lah ngeten sakniki mesakne. Lah kawula nyuwun dumateng
segenap Ansor monggo lah umpami dipun bentuk staf ahli memang dibuat kayak gitu untuk menyelamatkan orang-orang yang zakat namun salah sasaran ngoten. Terus niku ingkang saged kawula aturaken masalah babagan zakatul fitri, mugi-mugi kita sedaya mangkih saged menangi akhiri Ramadan lan saged manggi 1 Syawal lan mugi-mugi kita sedaya leres-leres dados umat ingkang asal maghfirah ansal rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir saking kawula mbok bilih anggen kula wonten kirang meranani kirang sajae mboten sae boten manah panjenengan kirang meranani kirang sopan kirang tata sepeda malih saking kawula nyuwun agunging pangsami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.